Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibn abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kitab An-Nasaihut Diniyah halaman 319. Inggil piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fit daraini. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Faqad wadhaha, monggo teman-teman pertelo. Watabayyana lan tegese pertelo laka kedue sira apa annal ihtijaja setuhune gawe hujjah bil qadari kelawan qadar takdire Gusti Allah. Indal amri ing dalem nalikane tinggal perintah wan nahyi lan ngelakoni larangan iku mahdzurun den larang wa madzmumun lan dicacat utawa kang dicela. Mula fahdhar mongko wedya sira hu ing al ihtijat daune ke musannaf. Moko temen jelas kanggone sliramu gawe hujah gawe alasan berkaitan kali takdiri Allah nalika ninggal perintah uga nglakoni larangan niku dilarang uga dicela. Dadi mboten angsal kula jenengan iki muni pada saat ninggalno perintahe Gusti Allah. Aku ngene iki gak nglakoni perintah Gusti Allah ya takdire. Ini iki ditakdirno karo Gusti Allah. Di saat nglakoni larangane Gusti Allah nggih ngonten. Aku nglakoni larangane Gusti Allah ngene iki ya wis takdire Gusti Allah. Lho kaya ngonten iku mboten angsal. Niku dilarang. Bahkan tercelah. Wong gantung no takdir niku berkaitan kali ninggal no larangan utawa ngapa ninggal no perintah uga ngelakoni larangane Gusti Allah. Kaya ngonten niku kudu didoi. Berbeda wa indal balai lan ing dalem nalikane ketimpah balak. Wal masoibi lan pira-pira coba iku nafiun manfaati.
Nek berkaitan kali belai, kali musibah, niki oleh. Kula jenengan berargumen utawa gawe alasan dikaitkan dengan takdire Gusti Allah. Di saat ketimpa bala, di saat ketimpa musibah, niku oleh muni, ngene iki wis takdire Gusti Allah. Nang dunya iki gak ono musibah sing terjadi utawa sing nimpah nang sapa wae, kabeh iki wis takdire Gusti Allah. Bahkan bala utawa musibah durung di gawe karo Gusti Allah, ketentuane pun didamel riyin kali Gusti Allah. Tujuane napa? Angsal nyandarno blai utawa musibah dhateng takdire Allah ben saged ikhlas kali ridho. Atine ben iso ikhlas nampa balak, nampa musibah. Atine nggih ben saged ridho nalika ketimpa balak kali musibah. Sing kaya ngonten iku nafiun. Saged manfaati kanggo awake. Dadi kesimpulane kapan kula jenengan iki angsal damel hujjah. Gawe alasan ya berkaitan kali takdire Gusti Allah, kali mboten angsal damel alasan nyandarno takdir atau beralasan yang berkaitan dengan takdire Gusti Allah. Walakin liman lan tetapine tumrape wong yakilu kang angen-angen sapa man anillahi taala saking Gusti Allah taala. Kala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Ma asaba ora menimpah apa min musibatin saking musibah fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Wala fi anfusikum lan ora ing dalem awa ira kabeh illa fi kitabin kejaba ing dalem kitab. Min qabli an nabra'ah saking sadurunge nitahaken ingsun ha ing musibah. Inna dzalika setuhune mengkono-mengkono kang tinutur alallahi ing atase Gusti Allah iku yasirun gampang. Lah kanggone wong sing duweni akal nggih mensikapi balak sing nimpah nang awake uga musibah sing nimpah awake. Niki gelem ngenangen daune Gusti Allah. Gusti Allah teng Al-Qur'an iku sampun dawuh ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Dadi mboten wonten musibah sing nimpah nang bumi uga sing nimpah nang awake dhewe niki. Niku kejaba mpun ditetepaken kali Gusti Allah wonten Lauhil Mahfuz. Programnya itu sudah direncanakan Allah, sudah ditetapkan oleh Allah. Justru program dan ketetapan itu ditentukan sebelum musibah itu sendiri dijadikan oleh Allah. Balae dereng diciptano Allah, musibah dereng diciptano Allah. Program dan ketentuan ini itu diciptano dhisik. Dan ini didamel menghibur awake dhewe. Ya digawe menghibur awake dhewe di saat ketimpa musibah, di saat ketimpa ujian sangka ngersane Gusti Allah. Benatine ridho ikhlas nampa ujian niku, nampa balak niku, nampa musibah niku ala ya kabeh iki wis takdire Gusti Allah. Nggih, masih aku menghindar kaya apa nek iki wis ditentokno Allah, mesti kedaden. Lha sing akhire napa atine gelem nampa, gelem ridho, gelem ikhlas nampa musibah lan ujian kala wau. Tujuane napa? Iku likaila taksau. Likaila taksau supaya ora susah sapa sira kabeh. Alama ing ngatasi barang fata kang pot apa makum ing sira kabeh.
tujuane balekaken urusan musibah niki nang takdire Allah. Niki ben kula njenengan mboten susah di saat apa yang kita punya ini hilang dari diri kita. Mergo kabeh sing kita miliki, yang kita dapat itu adalah titipan. Nah, di saat titipan iki dijupuk karo Gusti Allah, ati niki ben saged ridho, ben saged ikhlas. Oh iya, wong kabeh iku barang titipan. Kok saiki dijupuk karo Gusti Allah ya ben. Wong jane dijupuk karo sing duwe. Awak iki sak dremo mung napa dititipi. Lah ngonten niku akhire napa? Atine iso ridho. Saged nerima, saged nampa. Wala tafrahu lan ora bunga sira kabeh bima kelawan barang atakang wis teko apa sing makum ing sira kabeh. Terus tujuannya kula njenengan di saat apapun yang datang kepada diri kita, kula njenengan iki mboten terlena. Mboten terlena dengan apa yang kita hasilkan, apa yang kita capai, apa yang kita dapat. Mboten sampai terlena. Mergo napa? Ngiyakini nek kabeh iku titipan. Titipan sangga ngarsane Gusti Allah. Apa yang kita banggakan? Apa sing kudu disombongno? Wong titipan ae kok. Wong dititipi tok ae kok karo Gusti Allah kok kate disombongno. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah kula mukhtalin. Ing saben-saben wong kang kumolongkong. Fakhurin turkang gumedhe. Nggih, padahal Gusti Allah niku ya gak seneng babar pindah nang wong sombong dan juga membanggakan diri, membanggakan diri. Niki lho tujuane kalau berkaitan dengan bala, musibah niki oleh nggih disandarno nang takdire Gusti Allah. Kula njenengan niku oleh muni, oh kabeh iki jane wis ditakdir karo Gusti Allah. Tujuannya kaya ngonten iku di saat apa yang hilang dari diri kita biar kita tidak susah, di saat apapun yang datang kepada diri kita biar kita tidak menyombongkan diri nggih, mboten membanggakan diri. Pun halaman 321. Wa in tadzakkara lan lamun emut sopal abdu kawula indal masoibi ing dalem nalikane pira-pira musibah wal balaya lan pira-pira belai enget ma ing barang wa'ada kang wis janji ing ma sapa Allah Gusti Allah alaiha ing ngatasi masoib wa balaya minat darajati saking pira-pira derajat wal hasanati lan pira-pira kebagusan wal kafarati lan pira-pira panglebur lisayiati marang pira-pira kealanan fadzalika mengko utawi mengkono-mengkono emut utawa eling iku hasanun bagus wa huwa utawi emut iku anfa'ul wa manfaat li amatil muslimina tumrape pira-pira umume pira-pira wong Islam wa akrabulan luwe marakan ila afhamihim marang pira-pira pemahamani muslimin. Pun tadi di saat menungso utawa kawula niki eling. Eling napa? Setiap musibah yang datang, setiap balak yang datang kepada dirinya, di situ ada sesuatu yang sudah dijanjikan oleh Allah. Napa niku? Nek kapan gelem sabar ngadepi musibah, ngadepi balak sangka ngarsane Allah sing teko marang awake. Di situ ada derajat. Di situ ada kebaikan. Di situ ada penghapus dosa-dosa yang pernah dilakukan. Eling sing kaya ngonten iku niki sae. Justru bermanfaat kanggone wong-wong Islam. Justru lebih mendekatkan kepada pemahaman mereka. Mergono pali anna nadro krono satune angen-angen utawa ningali ilal ilmi marang ilmu al-azali kang bongso azali wal qaldo ilan pesten wal qadari lan qadar as-sabiki kang wasdihin
yaftakirul kang butuh apa sin nazar illa fatonatin marang kecerdasan wa basiratin lan peningal ati yakhlu kang sepi anha saking fatona lan basira sapa kasirun wong akeh minan nasi kang tetep saking menungso. Sebab nek di saat kula jenengan angen-angen, di saat kula jenengan ningali dateng ilmu sing bangsa azali. Ilmu bangsa azali ini pengetahuan apapun yang sudah ditetapkan oleh Allah pada zaman azali. Gusti Allah durung nyiptakno alam semesta saisine. Allah di situ sudah membuat program-program, rencana-rencana, ketetapan-ketetapan. Yang semuanya itu butuh pada kecerdasan. Gene menungso niki mboten perlu nangen-nangen urusan takdir niki. Terus menungso niki mboten perlu ningali kanthi mata hatinya. Ya pasti menungso niki mboten saged nerima takdire Gusti Allah. Tidak akan pernah menerima apa yang menimpa dirinya. Ya sing akhire napa? Akhire paling nyalah-nyalano Gusti, Gusti Allah. Terus akhire nggih putus asa. Lho, sing berkaitan kaya ngenten iki tidak banyak manusia yang bisa mengamalkan. Mboten kabeh menungsa niku iso nglakoni kaya ngenten iki. Ya mangkane nek berkaitan kali musibah kali bala, awake dhewe niki kudu eling. Sebenarnya Allah itu ingin memberikan hadiah yang besar. Yo aja didelok musibahe, nek kula jenengan delok musibahe utawa balae, mesti ngersula kula jenengan. Mergo balak musibah niku mboten enak dirasakno nang jerone ati. Tapi setidak-tidaknya kula jenengan kudu eling. Eling napa? Eling sing dijanjekno Allah. Wong niku nek kapan ditimpa musibah utawa bala, nek gelem sabar bakal nampa derajat. Bakal nampa kebagusan. Bakal nampa dosane di ngapura kali Gusti Allah. Ada tiga niki, ada derajat, ada kebaikan, dan di situ ada penghapus dosa. Lho, minimal kula jenengan nek paham niki, akhire atine ridho, akhire ikhlas, legawa, nampa ujian, nampa musibah sangka ngarsane Gusti Allah. Oh, aku iki kate diweni derajat. Aku iki kate diweni kebagusan. Aku iki dosaku kate di ngapura karo Gusti Allah. Kok Gusti Allah nekakno musibah nang aku? Gusti Allah kok nekakno balak nang aku? Lho ngonten. Bi khilafil wa'di kelawan bedani janji al-ukhrawi kang bangsa akhirat. Fa inna kulla ahadin mongko setune saben-saben wong swiji. Iku ya fahamu faham sapa ahad hu ing wa'dil ukhrawi. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono janji al-wa'idu utahe pengancam. Min ajli dzalika saking arahe mengkono-mengkono faham. Kana ana apa atadzkiru ngemotaken bil wa'di kelawan janji wal wa'idi lan pengancam. Iku amal manfaati sumrambah manfaate indal balaya ing dalem nalikane wujute pira-pira balak wa inda ta'ati lan ing dalem nalikane pira-pira taat wa indal ma'asi lan ing dalem nalikane pira-pira maksiat wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono kang tinutur. Oke. Terus kula jenengan juga harus ingat bahwasannya Allah itu tidak hanya berjanji, tapi Allah itu juga mengancam. Ya, janji ini rupa swarga saisine, ancaman ini rupane neraka saisine. Jadi Allah itu pernah berjanji, Allah juga pernah mengancam kepada manusia. Makanya di saat kulon jenengan melakoni ketaatan, ya, ingat, perlu diingat bahwasanya di situ ada janji yang sudah pernah di
janjikan oleh Allah. Ya, sekali kula jenengan dadi wong taat, istiqomah terus dadi wong sing taat nang Gusti Allah. Nang dunia niki Gusti Allah pun nate ngancam dateng menungso. Nek kapan menungso terus nglakoni maksiat. Maksiat kabeh niku ana konsekuensine, ana resikone sing bakal ditampa karo menungso sing nglakoni maksiat. Rupane napa? Rupane siksa. Niki menungso niki terus kudu waspada. Nggih, waspada karo janjine Allah, waspada karo ancamane Gusti Allah. Walihadza lan karena arek iki amal manfaat taro bakal ningali sira kitab Allah ing kitabe Gusti Allah ateges Al-Qur'an wa sunnah rasulilan hadise Gusti Rasulullah mashunaini ingkang den kebaki karone bizikril wa'di kelawan nutur janji wal wa'idilan pengancam wal wa'dilan pitutur wa tadzkiri lan ngemotaken bima kelawan karone Qur'an lan hadis. Nggih merga napa teng Al-Qur'an, teng hadisipun Kanjeng Nabi, ini banyak menerangkan tentang janji-janji Allah. Menerangkan ancaman-ancaman Allah. Menerangkan nasihat-nasihat, peringatan-peringatan. Mangkane fafham mongko faham sira hadhil jumlata ing ikilah gemblengan wa ta'amalan angen-angen sira ha ing hadhil jumlah tersudu mongko oleh pitutur sira wa tawakkalan pasrah sira ala Allahi ing atasi Gusti Allah. Mangkane fahaman temen nggih, keterangan sing pun iki fahaman fahaman temen. Aja nganti kelonjenengan iki ketimpa siksane Gusti Allah. Semua itu harus disikapi. Makanya butuh kecerdasan, butuh basiro untuk mensikapi semua yang menimpa diri kita. Makanya ngaji ini tujuannya koyok ngenten ini. Jadi kita bisa meletakkan takdir ini pada posisinya. Beten kenek urusan takdir niki digebyawi apa doa sini angger apa sini pawai takdir dan sebagainya. Jadi kesimpulannya takdir ini kita boleh berkomentar mencari pembenaran kalau itu dikaitkan dengan bala, dikaitkan dengan musibah yang menimpa diri kita. Oh jane wis takdire Gusti Allah, gelem gak gelem kudu tak terima. Senajan aku menghindar kaya apa nek iki wis tadi takdire Allah, ya wis mesti tumibo nang aku, ketimpah nang aku. Dan kita harus ingat bahwasannya di situ ada janji Allah. Di saat nek Gusti Allah ngedukno balak, ngedukno musibah, kok angger awake niki gelem sabar, mesti bakal diweni hadiah karo Gusti Allah, derajate diangkat. Ditulis kebagusan kanggone awake, terus dosa-dosane dilebur kali Gusti Allah. Niku tujuane jane. Dadi Gusti Allah ngedukno balak nimpa musibah niku tujuane niku jane. Niku oleh nggih nyandarno takdir yang berkaitan dengan balak kare musibah. Tapi nek takdir niku disandarno berkaitan kali ninggalno larangan nglakoni ninggalno perintah ninggalno larangan nglakoni larangan, lah niki mboten oleh. Nggih mboten angsal, gak nglakoni perintah jare takdir. Nglakoni larangane Gusti Allah jare takdir. Akhire gak ngrumangsa salah. Lapo aku istighfar, lapo tobat, lapo aku katik ngodoi wong duduk karepku kok. Aku ninggalno larangan ya ditakdir karo Allah. Aku nglakoni ninggalno perintah ya takdire Gusti Allah. Aku nglakoni larangan ya takdire Gusti Allah. Lapo adik tobat-tobat. Innallaha satune Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah almutawakkilina ing pira-pira wong kang padha pasrah-pasrah kabeh. Makanya kalau wau dipun
aturaken kali ke musonef angen-angen temen babakan masalah iki. Pasrahno nang Gusti Allah. Sak temene Gusti Allah iku cinta nang wong-wong sing padha pasrah. Pasrah niki ngandel. Wis ngandel nang Allah. Apa yang akan terjadi pada dirimu ke depan? Ya, di saat ketimpa balak, ketimpa musibah, oh bae wis pasrahno nang Gusti Allah. Wala haula lan ora ana daya sumingkir saking duraka iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ibadah iku maujud illa billahi, kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah. Mergo menungso niki mboten saged menghindar sangka perbuatan maksiat. Menungso niki jane mboten kuat nglakoni ibadah. Kabeh niki kejaba kelawan oleh pitulungane Gusti Allah. Mangkane pasrahno nang Allah wis. Al-Ani dat kang luhur, Al-Azimi tur dat kang moho agung. Gusti Allah iku moho luhur, Gusti Allah iku moho agung. Wis moho sak sembarang kalire Gusti Allah. Lah menungso niki kanggonan kurang sak sembarang kalire. Mangkane pasrao ngandelo nang sing duwe sembarang sembarang kalir. Nggih enak wis mesti. Halaman 324. Wa'lamu lan padha ngerti ya sira kabeh. Ma'asyiral ikhwani his golongane pira-pira sedulur. Mana muga-muga paring anugerah sapa Allah Gusti Allah alaina ing ngatasi kita. Wa'alaikum lan ing ngatasi sira kabeh bil afiyati kelawan selamat wal yakin lan yakin. Wassalakalan muga-muga ngambahaken sapa Allah bina kelawan kita wa bikum lan kelawan sira kabeh. Ngambahno masalikal muttaqina ing pira-pira nggon ambah-ambane pira-pira kang padha takwa kabeh. Annahu ing setune kelakuan ikulah buddha mesti ora kena ora likuli muslimin kedue saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin lan wong Islam wadon mim ma'rifatil ilmi saking ngawruhi ilmu. Wala ruhsata lan ora ana kemurani ku maujud li ahadin tumrape wong siji minal muslimina kan tetep saking pira-pira wong Islam fitarkihi ing dalem ninggal luru ilmu abadan ing dalem selawase. Ben maksude sakniki ke musone bahas masalah kewajibane wong Islam lanang wong Islam wadon niku kudu ngerteni ilmune Gusti Allah. Kudu ngaji. Wala rukhsata li ahadin minal muslimina fi tarki abada. Tidak ada kemurahan sama sekali. Tidak ada dispensasi sama sekali bagi siapapun dari orang-orang Islam untuk meninggalkan mencari ilmu selamanya. Boten wonten alasan, boten ono kemurahan. Nek wong Islam niki ngantek gak golek ilmu. Mergo kewajibane wong Islam niki golek ilmu mulai lahir ceblok nang dunya niki ngantek tumekaning pejah. Ngantek kapan kula niki duweni kewajiban golek ilmu ngantek mati. Nek empun pejah leren, mboten golek ilmu, mboten ngaji. Akni ngarepaken sapa ingsun al ilma ing ilmu. Alladzi la yasihu kang ora sah opal imanu iman wal islamu lan islam biduni ma'rifatihi kelawan tanpa ngawerwi ilmu. Wa jumlatu utawi gemblengane ilmu ikal ilmu ngawerwi ilmu ikal ilmu ngawerwi billahi kelawan Gusti Allah wa rasuli lan utusane Allah wal yaumi lan dino al akhir kang akhir. Pun belajar ilmu nopo, nggih belajar ilmu apapun yang sekiranya iman dan Islam itu tidak sah tanpa dengan ilmu itu. Siji diantarane kewajibane wong Islam niki kudu paham, kudu ngaji ilmu yang berkaitan dengan Allah, berkaitan dengan Rasulullah. Nggih, berkaitan kali rukun iman niki lho. Kula jenengan kudu faham saestu kali babakan masalah rukun iman niku. Kudu belajar napa? Kudu belajar ilmu tauhid. Niki malah pertama niki.
Sebelum kita belajar ilmu apapun, ilmu yang harus dipelajari ini adalah ilmu tauhid. Pengenalan datang Gusti, Gusti Allah. Njenengan pun ngaos punan. Pun nate ngaos napa tau tauhid. Pingin nate ngaji Khoridatul Bahiyah. Manton iku Jawahirul Kalamiyah. Manton iku Fathul Majid. Nggih, pun tigang kitab sing pun jenengan pelajari. Niki pun gugur kewajiban jenengan belajar masalah ilmu, ilmu tauhid. Nomor kali wal ilmu lan ngawerui bima kelawan barang. Aujaba kang majibaken sapa Allah Gusti Allah fi'lahu ing lakoni mah. Minal faraidi bayani saking pira-pira fardu. Wa bima lan kelawan barang aujaba kang wis majibaken sapa Allah tarkau ing tinggal mah. Minal maharimi bayani saking pira-pira keharaman utawa larangan. Nomor kali ilmu sing kudu njenengan kali kula pelajari, ilmu yang berkaitan dengan apapun yang Allah wajibkan untuk kita lakukan. Dan ilmu yang wajib untuk kita tinggalkan. Okay, mempelajari ilmu yang berkaitan dengan apapun yang harus kita tinggalkan. Rupane napa perkara-perkara sing haram. La ilmu niki jenenge ilmu fi fikih. Nggih, kula njenengan wajib golek ilmu kudu ngerteni kewajibane awake dhewe iki apa sing gale ditinggal. Apa sing kudu ditinggal. Niki kudu ngerti. Lah nek wong Islam terus mboten ngerti apa sing mestine kudu dilakoni. Apa sing mestine kudu ditinggal, akhire lak ngawur. Nggih ya. Sing kudune dilakoni malah ditinggal, sing kudune ditinggal malah dilakoni. Akhire ndeladap-ndeladap. Ibarat wong mlaku niku koyo mlaku nang panggonan sing peteng, deladap-deladap. Tapi nek tiyang niki pun semrap apa sing kudu dilakoni, apa sing kudu didoi, akhire napa? Mlakune padhang. Lakune padhang. Sedaya niku kudu nganggo ilmu, sedaya niku kudu ngaji. Wa qad qala lan teman-teman wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daune Kanjeng Nabi tolabul ilmi utawi luru ilmu syara iku faridhatun banget fardune ala kulli muslimin ing ngatasi saben-saben wong Islam lanang lan Islam wadon. Nggih, mergo Kanjeng Nabi dawuh luru ilmu, golek ilmu, nuntut ilmu niku nemen fardune kanggone saben-saben wong Islam. Nek Gusti Kanjeng Nabi niku nyebute lanang wedok mesti katut. Nggih. Ala kulli muslimin sing disebut wong Islam lanang, nek lanang disebut mesti wedok katut. Dadi golek ilmu niki hukume wajib tumrape wong Islam lanang, wong Islam wadon. Nah, kula njenengan ngaji sing kaya ngenten iki niki pun nglaksanana dawuh niki. Nggih, gugur kewajiban kula njenengan golek ilmu. Lha niku mesti besok bakal ditanggletaken kali Gusti Allah. Niku ana pertanggungjawabane. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Saking pentinge golek ilmu Kanjeng Nabi ngantek dawuh utlubu padha luru sira kabeh. Al ilma ing ilmu walau bisini lan senajan ing dalem negara Cina. Jare Kanjeng Nabi golek ilmu senajan nang negara Cina. Ada apa di negara Cina? Kanjeng Nabi kok nyebut negara Cina? Mergo wasinu utawi asin iku iklimun pejajahan baidun kang adoh. Min ab'adil mawadi'i kang tetep saking luwe adoh-adohe pira-pira panggonan. Dadi Kanjeng Nabi nyebut senajan nang negara Cina, mergo negara Cina niku negara sing adoh kali Arab. Paribasane koyok-koyok mboten mungkin. Wong Arab niku njangkau negara Cina. Tapi nek encene umpamane paribasane umpamane nang Arab niku waktu niku gak ana wong pinter. Anane mung nang negara Cina, ya golek ana kono. Ilmu iku nang negara Cina, encene ilmu niku anane nggo kono.
Niki kesimpulannya nggih, saking pentingnya wong niku kudu luru ilmu utawa golek ilmu. Wa qalilun an iku sithik minan nasi kan tetep saking menungso alladzi yasilu. Alladzi utai wong yasilu kang bisa tumeka sapa alladzi ilaihi marang sin libukti krana adoe sin. Mergo zamane Kanjeng Nabi itu amat sedikit menungso utawa wong sing saged nyampe dhateng negara Cina. Ya mergo saking adoe negara Cina niku kale Arab. Fa idza wajaba mongko nalikane wajib alal muslimi ing atase wong Islam apa ya telu bayan teluru sapa muslim al ilma ing ilmu wa ing kana lan senajan ana apa se ilmu iku fi hadzal mahali tetep ing dalem ikilah panggonan al baiti kang ado fa kaifa mongko hale kaya apa la yajib ora wajib apa talabul ilmi ala ing atase muslim idza kana nalikane ana sapa muslim iku bainal ulama'i tetep ing dalem antarane pira-pira wong alim walayal haku lan ora nyusurihu ing muslim fitolabi ing dalem luru ilmu apa kafiru muknatin akei ongkos wala kabiru masyakotin lan ora gedie masyakot utawa payah pun maksudnya ngenten wong Islam niku duweni kewajiban golek ilmu nggih senajan toh paribasane panggonan niku adoh jangkauane. Lho panggonan sing adoh ae paribasane adoh ae cek tetep wong Islam niki duwe kewajiban golek ilmu. Bagaimana tidak seorang muslim itu wajib di saat ngaji datang tiyang alim utawa datang para ulama yang membutuhkan biaya yang banyak. Nggih, sing butuhno tenaga pikiran sing kathah. Ya tetep wajib paribasane biayane gedhe. Paribasane niku soro, ya tetep kudu di ya kudu dilakoni, harus dilalui. Makane golek ilmu niku soro. Nggih kadang diwangi ado-ado. Nggih sudah keluar dari kabupaten digolekno panggonan ilmu. Nggih sing panggonan niku ado ngliwati beberapa kabupaten. Ngonten iku ya saking pentinge golek ilmu. Nggih wong golek ilmu niku mboten gampang, mboten enteng soro. Tapi pun dadi kewajiban, ya harus dijalani, harus dilakukan. Wong jane kewajiban. Makanya wong gale ilmu niku saoba saontek niku padha karo jihad fisabilillah. Ya jenengan medal saking griya nuju dateng majelis taklim kaya ngenteni esuk-esuk niku padha karo jihad fisabilillah. Ya makane ngaji niki ya diniati nglakoni kewajiban niat nggugurno kewajiban. Kula pun sepo ya napa mboten napa-napa ngaos ya tambah apik. Apa maneh biyen senom-noman gak tau ngaji. Ya pompong tuwek ngenteni nggih ngaji ya. Nggih, niat napa? Niat nambeli nalika senom biyen gak ngaji. Enom gak ngaji, tuwek gak ngaji terus ya napa? Nggo endi ngamalaken hadis niki? Ya justru tuwek babah. Paham ba gak paham wis ngaji ae. Niat gugurno kewajiban. Titik-titik ana sing nyantol lotong. Kadon jenengan ngenten iki mikirno aku tak ngaji cek dadi kiai wis kadoan. Nggih cek dadi kiai ngono wis tambah kadoan wisan wis mboten usah mikir macam-macam wis pokoke golek ilmu ngonten mawon. Nglakoni perintahe Gusti Allah, perintahe Gusti Rasulullah. Ya justru sepung enten iki ya kudu rene bingen jek enom mboten. Nggih, kate lapo maneh katene. Bon niki berkaitan kali ilmu. Bon fa amma ulumul islami fatarji'u jumlatuha ila qauli Rasulillah wallahu a'lam bis